Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya. Saiki dulur posisi enek neng Sumber Mantenan, Kecamatan Udan Awu, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Iki suasanane posisi Sumber Mantenan. Tapi sayang ya lur, iki wae kemarau alias ketiga. Banyune asat iki. Airnya kering. Iki nggone tapi sejuk iki. Nak pohon-pohone rindang yang akeh lur. Warung-warung ning kene ya enek. Nak sing pengen silaturahmi rene lur, iso lur. Ya alamatnya ya Sumber Mantenan, Kecamatan Udan Awu, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Iki tempatnya ya. Iki musola ya enak ya. Nah, pengen ibadah sholat. Kayak warung-warungnya ya akeh. Pengen ngopi, es ya enak. Ini tempatnya nganu apa? Tempat lungguhan ini nggone Gileren ya lur. Iki jalan aksesnya ya penak lur, kayak jalan raya lur. Nah, sebelah kono kayak jalan raya. Oke, jalan raya kalau. Jadi aksesnya ini jalan raya penak lur. Jadi posisinya Sumber Mantenan ini neng pinggir dalan, pinggir jalan raya. Jadi penak. Lahan parkirnya ya ombo lur. Sepeda motor, mobil, truk iso parkir lah. Nak pingin tulan rene monggo lur. Tapi sayangnya kena kemarau, banyune asat, kering lah. Ini warung-warungnya ya kayak lur. Pengen dolan rene lur iki. Aksesnya jalan raya to, sepenake. Pemosir arep rene iso sepeda motor, mobil iso parkire ya ombo. Kono lek mobil-mobil kae padha ning jero kono. Ngiyup ning kono iso. Ya wis ngono ya lur. Salam rahayu, salam budaya. Jangan lupa tinggalkan jejak ya lur. Lewat like, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.